Gitu sih Mak Dames gelem. Loh, kabeh si Mak Dames ya. Aja mak ngageten Mak Dames ya. Ayo. Assalamualaikum. Bilang apa? Waalaikumsalam. Salam. Sapa iki? Cinta. Sapa iki? Iki sapa? Cinta. Cinta. Mama. Noma. Ayo, mama. Noma. Ayo, mama. Ayo, Nggih. Nggih, ayo. Ayo. Lamake gak mbok kon jungok. Mak Dames gak mbok kon jungok. Wis mampu rong. Sarungnya mbak tukang. Gak Mas Arifin mbak. Di lemari. Jawa nek tamu pirane. Wis monggo sik dikandung gomel. Tapi juga endi? Le. Ma? Rene lho mbek make kok malah ning kono dhewe to? Wis adus no. Lali mbek make. Oh lah. Duduk. Habis tak salin iki tak dusi ki kambine iki. Niki. Heeh. Wis adus ora? Aku ndek kon ngedus. Aku wis. Kon ngedusi Arifin, Mak. Saya mau mak dusi. Wis adus to? Wes, Di apaan? masih wiwi. Watuk mambok Mak. Apa ya aku. Allah. Nek dekne perhatian. Alah. Iya lagi. Ya Allah, kenapa sih? Ya Allah, begini. Ya Allah, aku tolong dia kerai pijeti. Piye iki, Ma? Ya Allah, Ma, piye iki? Pijeti. Ya Allah. Sip. Kok ngombe. Iso buka apa ora leh keti kok. Ngombe. Ya Allah, iso. Matur nuwun ya, Ma. Lah, mae. Walah mae. Ya Allah. Maaf ya. Iya, maaf ya, heeh. Walah. Lah aku wapuk induk. Ya bangunan yo kan. Wes. Tak gak no mami ki, Mang. Wes mampu rong. Wes mampu rong. Ini. Aku apa kowe dhewe oh? Iya sing kok kok. Aku tak Kono lho, mbok cekel ya iki. Salah iso. Nah. Nah, wis kono. Tak. Nah, kayak kono. Ya wis. Alah tuh. Maksud saya. Ini sudah kejang, ngerti kejang tak, aja kejang aku, gak kejang. Enak kejang aku. Keblok ini. Dicetot kowe. Cinta. Sapa sing anu? Cinta. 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 Hmm. Halo, kan aku ini. Ya wis ben kok dianu ya. Kowe wis adus to? Wes. Tenan. Asih wiwi. Itu si Wiwi. Itu si Mak Dames gelem. Loh, kabeh si Mak Dames ya. Aja mak ngageten Mak Dames ya. Potong ya, Mak. Ora nggo gunting kok. Iki lho rambutnya dipotong. Iya, iki kudune kan motong-motong ngarepe. Itu si Mak Dames ya. Ndak Mak, itu si Mak. Belum. Gelem ngono. Ayo, Nanya orang gini. banyune ning ndi? Gini. Sik tak gelem salin, nek ben mbok isi. Salah aja, Mak. Eh? Ya, ayo ulang enggak. Piye? Ya, ulang. Salin nang iki Masa lho. gak salin? Kita umbahno kanthi. Lah Kok sabune ndi? kok ijek ora? Minyake, minyake. Sampai itu kayak sapa? Tak pokokno. Ojo, Mak. Aduh, sak dusi ya. Ono gini. Itu jane diketok tin. Dikramasi itu. Tak gitu, tak gawe gunting jane. Jane gawe gunting jane. Rambutnya lagi jane oh. Lho kene diponi. Pilih gunting sapa tuh?
Maksudnya itu panik itu ketok ngene lho, untuk entek ngene. Ki apa? Tak tukokno bantu cepet ilang kabeh. Ya ditusi mae to, mau digelang mae. Iya, ayo. Kone kae, kone sama bibik. Dipiyekno? Saya bibik uti aku. Seni bibit wedi. Saya bibik. Saya paman uti. Kowe wedi seneni Mbah Man. Heeh. Malah tetek kono. Tisune ndi Dik? Tisune mbok Ini kok ndek ndek kok perang mangan ngono. kan ngono terane. Kayak bugel. Mun tak kanyepen. Ora. Wis mangan porong ya? Wis mangan porong. Wes, saya babiku. Eh? Saya babiku. Nanti saya babiku. Jangan. Seneni sapa? Cinta saya kiki mas. Seneni cinta. Kiki mas. Apa yang hilang? HP-ne milang. Cowok Yuni. Kok Yuni? Hmm? Jun, balekno Jun. HP-ne kok mbok jupuk. Yuni langsung likin. Kiki berarti kau ajar. Kok sing jupuk HP-ne sapa? Berarti mas. Watik, Mak, ngono ya. Enggak, sana hati mana gitu. Swabnya ngajar. HP-ne ning ndi sing tukokno make ning ndi sing tukokno make ning ndi HP-ne? Cowok Yuni. Kok Yuni? Jun, balekno Yuni HP-ne. Kok yo? Bulanan yo dibuki. Wes. Wes. Kenapa nggak guna itu? Kok tukok-tukokno nah ya? Wis meneng ae sik, sabar sik. Ya siapa ya? Heh? Macam siapa? Iya kuwi HP-ne kuwi dienggo nyuting. Yo. Ya siapa? Iya kuwi ya dienggo nyuting. Iki Mbak Dila, Mbak Melma dadi Meldel, dadine Dedel. Iya. Nek nyeluk sapa? Wes. Wes. Atus para Atus para ya tadi tuh si Mae. Kenapa? Iya di kene. Wes kan tuh si Mae. Jadi gini ay. Ning ndi? Gini ay. Oh Yuni. Gak ngene Mbak Pak D kono. Nah, saya- kalau Mbak Mae, Ayo Mbak aku gak ronggone. Kok klambine tak ubane. Iki wis sing serah aku gak ronggone kok. Kana mesti nanti nek ini aku sing nek banyak muring-muring. Ora wong kok banyak. Asaku. Wis gawa lho. Iki lho salene wis ayo. Ayo. Sandalem di sing tak tukokno nang ndi? Ayo kalau nama aku. Ayo aku dudono ya, Mak. Kanggo nang di sini. Ini kalau mama nanti. Nanti mama nanti. Oh gak apa-apa, tak anu. Ora anak aku. Enek Mak gak apa-apa. Nanti mama. Ora apa-apa. Kok tak anu. Sing penting kadus. Nek sampunan ora enek. Aku diseneni mbok bae. Kadus sing tak medani. Mak iki mbok cantik lho. Tiba. Tiba, Mak. Pak, magis sih. Iya lah kowe anu ta. Iki dikancing. Gak buka. Gak apa-apa, Pak. Coba. Gak apa-apa, Mak. Ya. Dijuri. Ayo, Mas. Tambah, tambahnya tak. Mbah, mau mak. Wis masak. Cucu Rima sesuk. Pokoknya gak resik aku muntah-muntah. Nangis kan?
Lele. Sudah mandi pemaknya guys. Mau sabun. Kok mau sabun? Tisu nentek kaya enek. Mbah. Nek usap. Kathok iki ra tak ngenekno. Tak diundang iki kon nangkok omahe. Kan ndek rene jungok man ndek rene. Tak mbok tukokno rinso-rinso iki. Wis ada mak rene. Lho gak tunggu rinso. Patok mambune mak. Aduh mak tak ngono Kati. Jangan. Wis untek kok kuwi. Ini wis untek kok. Aduh kok. Aduh nih bro. Tapi saiki waktu sih seger. Kene nah berdoa bismillah. Raine iki cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kowe mamde apa tak dulang mae? Sik lah umbele lapi. Aduh, ndolor kok negara ngastingno. Blok dijumput ben entuk bola nek metu. Lho kok malah dibuak. Cemplungno. Cemplung. Seger atus iki seger. Atus dhewe kayak sama kowe. Cuman iwi. Anggo. Gak iso aku basam. Kamu ya Allah. Bahkan mati tukul rima. Dah, dilebokno tok. Sumuke mah ya Allah Gusti Allah. Ki omahku wae urung tak delok mah omahku. Aja teke godhong-godhongan. Aku iki suwek terus. Kon mie mbek sambel teke godhong-godhongan. Nek ngising piye dene? Malah kok ngising nek wong mangan kok ngising. Nek ngising endi kowe? Yang gede mak. Ya cawi. Mbok cewoki mbek banyu. Ya cewek. Ya dini. Mbok cewoki. Mandi dini. Iya. Ono dah. Tapi cewek lo ya. Iya nih. Bersihin ya ambek air ya. Ini dini. Iya. Ano lo, sini nanti. Kisini ama Mamang. Sini wetan. Iya, mamang. Anak boe macam. Dek kan dek boe. Iya lah kae. Terus berarti ini tanah ndek ini. Ya sudah ayo ndek nek di tanah. Oke, mau aku tak opah ini guys. Banyak mau aku kecepatan. Oke, aku gak mengharap nih kok ngene. Mati ini ngorong mak ngene. Bosi netesin iki. Parah tenan. Bangkit mikirin. Mak untuk upahku ning rong cepuk mak tanku pedes sing kok ya ngono. Ngono madhep mak. Ya ngene. Dan ini kan aku lagi minyak kayu putih. Masuk ora disabun ya mak lambene. Lah katok ki lali tinta aku nganu lho aku bloke anti. Muntah-muntah wong ya. Wong apa ora mekan kok njupuk iki. Barang nang kono kuwi. Kowe enek sabun sithik tak umbah. Padahal tak gede lho mak. Sak kilo kok. Masuk wis entek lagi pirang dino. Nggak sampune sak rong renteng sama-sama sak renteng tapi isi loro lho ngiwon ngono. Bener. Turun gone turun. Wis termasuk apik dene. Mama dhewe dene sembuh. Muring-muring mbok kecang mbok mangan ra mangan sing gelem welas kasih ya dikeki ngono ta. Ya tetep nek wong welas kasih tetep dikeki ting kadang. Ya anu bakal belanja sing sampean ngerti semuanya lemu.
Ning pasar ku lho, aku tau roh kok kuwi sing anggere jarene Kentucky. Nah ya ngekei wong sing pokoke ya belas kasihan lah. Heeh. Nek dulur iki ya tetep yo ngekei. Yo diupen ora diupen nganti tekan saiki ya wis mati. Iya, nek depan iki wis nganu. Yo tetep tetep diupeni sak diupeni. open maneh yo. sing parang opane sapa tetep diopeni. Cuma nek kon sepenuhe kan yo wong duwe keluarga jenengan kan yo wong kecukupan pamane wong duwe ya tinggal digolekno buruh. Tetep kepomo ngono lho. Nek wong awake dhewe iki wong ibarate wong golek-golek ya wis sak urip-uripe ngono. Emang wis sarapan bareng? Mangan-awan. Coba no es yuk, Del. Oh, es. Ditekokno es apa mama? Codos nom sisan. Ngono kok gak nyuyur nyuyur gak yo mati. Dia tahu jare bengi ngluyur yo mulih neh jare. Terus aku ngene, kok aja ngluyur teko sawang apa kok ya. Nang omah ae aja nyuyur ya. Usah gak sak kemana-mana ya. Iya, sudah bilang aja. Sudah bilang cinta, bikin. Sudah aja. Lupa deh, sudah aja. Goblok. Wis nyambe. Omong ae. Lambine wonge jane nek diopeni ya resik, cuma lambine ya. Aduh loro leh nek aku nek mbok kaplok iki nembe kok. Iki dilus-lus diplok-plok no ya nek wong matuk. Ya ya nduk, ya lolo kuwat to. Seret. Ora beli beler. Aja ngombe es to, mau ben gak beler. Es. Tuku, Es iki. Es pokoke dhek. tuku. Nek tuku ning wis. Ger. Wis ya. Wis ya. Wis. Sak iki. Apa? Sekone kok. Wis kene ora mah. Salah lho. Dhek yo dincalak kan. Lambene lapi ya. Wis ger. Kita mau pulang, Mak pulang ya. Wis ya, Nak. Sehat-sehat ya. Mak watuk, Mak. Temek. Jajal Mak aku pijeti, penak ora pijetan nemen. Aku nggak ngomong kayaknya. Pijeti jajal. Kok alah. Sama, aku nggak mau lagi. Ya apa? Ya Allah. Atus sama iya, Mak. Wis nang turu ya. Wis turu. Mak tak mantuk. Wes. Wis. Mari Mak watuk ngono lho. Ya. Wis bubuk, Mak tak mantuk. Ini. Kene kene. Wis Mak mantuk ya. Wis ya. Sing pinter ya, aja nakal, kok nek nakal pada dijubit nanti ya. Aku tuh lagi nih. Halo. Aku ngajar. Wis aja misah kurang ajar gak. Kulit ngono. Solikin pembadi. Pasti. Wiwit apa uut? Uut. Oh uut. Jaki apa mandor? Nonton. Oh mandor. Sana pancindan ya. Oh hilang. Apa sing ilang? Pancindan. Apa? Kiki. Apa sejuk iki apa? HP-nya Yuni. HP-ne cepuk Yuni. Wis ra apa-apa sok nek Mak Irene tak tumbas HP neh ya. Dia Yuni. Iya Yuni wis ben ora apa-apa engko tak tumbas neh ya. Ini. Solikin Rene. Mil. Ben. Pati ini. Ben solikin Rene ben wis. Solikin apa Mbadi? Pati. Oh Mbadi. Uut. Uut. Ya. Wis ya. Wis ya. Mak mantuk ya. Ya. Salim.
Wis, boleh bubuk ya, wis arep. Wis, mak mantuk lho ya, nang bubuk. Pesan nanti lagi. Dadah, Gus Bet, Gus Bet. Muah. Kiss bye, kiss bye. Dadah. Dadah. Dadah Rima. Kasmu lho.